Sriti ngoning pasewaken pasewaken dina ana pendhita kinarya wangsit bekasan langit jaladri wah wah ah lamun sira
Anak-anakku ngger kabeh wae. Kula Ibu. Wah. Kondi babu napa? Kula wonten dawuh pandika Ibu. Ya wis sawetara anggonmu Suwita. Ana pakuron saka 5. Saknyatane aku yo mung kepengin meling marang sak sira kabeh. Reh ning iki bakal diadani pendadarane putra siswa saka 5. Kepinteran kuwi asale saka ngulir budi lan pamikir. Golek akal partikel temase abot dadi enteng sing adoh dadi cedhak. Banjur kasekten sing angka 2. Kasekten kuwi asale saka Tapa Brata ingkang tumanjane ya kanggo ngenteng-entengi jejibahaning urip. Kula tindakno kabeh dawuhe Guru Mursi Durna Yongger. Inggih. Ngastuaken dawuh. Lan kula nyuwun tambahing pangestu Ibu. Wah, babu pundi? Yo, estoke dawuh aku njaluk pangestumu. Inggih. Ngastuaken dawuh Ibu, kula pundi paduka Ibu.
Lumuntur sang rakyana patih nanging Prawadya sawega pasur tambur miang suling pepandhen daludak miwa bandira kakandha mawarna warna pindha jala diana sri kawuryan Wah, Paman Haryo niki pripun Paman? Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti nanging kula nyamaraken dhateng sagotane adi-adi kula para Kurawa. Awit salaminipun pamulangan Kurawa mboten sami tegen mugen nampi piwucale guru. Wah. Hewan, leres niku. Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti. Kamangka kula niku mboten ate gladen, Man. Ora tau sinau, Man. Terus mengke nek biji kula elek terus ora lulus. Lah, iku Man. Wah, kacau, Man, kacau. Dursasana kuwi meneng dhisik ya, Nger. Angger Kurupati niki mangke ingkang wigatos Kurawa sagete lulus pendadaran to Nger nggih niku ancas kula Kurawa ampun ngantos kewirangan nggih
Kula pun tanggap kok nggih. Kakang Durna niku madeg paguron Sukalima niku mapan wonten ing negari Ngastina. Tegesipun nika wonge Kurawa pun ampun kuwatos to nggih. Samenika Kurawa sami bidal, sami budal teng pertapan Sukalima, mangke kula tak ndhisiki laku, kula tak nemoni Kakang Durna. Kartomarma, lho wonten dawuh man. Budalna para Kurawa ning pertapan Sukalima ya nggih estuaken dawuh. Lajeng bidalipun benjang punapa ketang colok lintang sambung ngober budala dina iki ya nggih Kartomarma nggih estuaken dawuh man. Saweka siaga budalan Pasar tambur nyamban desanya inggalan arompetmu nyamungkong sesautan mereka prajurit saweka budalan Tampil
Yo. Chơi câu ghép ra rồi chi giờ ra tao chỉ có người chơi câu ra bò ra rồi qua trận ai phụ nữ lực khinh nhẹ với tình nhân Ya. Lole. Menika Diarya Sengkuni ingkang rawuh. Inggih Kakang Durna. Kula ingkang sumangga sowan nyuwun pangapunten yen ganggu kamardikane Kakang Penemban. Nggih, mboten dados menapa Tepati? Wonten napa Tepati? Kakang Durna, napa siyos ngadani pendadaran Suka Lima? Nggih, lah siyos. Pripun kersane Adi? Haryo. Lah yen siyos
kula mung ngajeng nyuwun keterangan. Reh ning cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru mapan ning negari Ngastina. Nadyan kados pundi sampean sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa. Nggih napa mboten? Mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa lulus pendadaran. Kakang mboten sah panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa. Ya unggul jurite, ya unggul bijine. Cethane ngaten mawon. Bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina. Pun niku Kakang, mang penggalih Kang. Blek godhong manyor-manyor prit. Gantel butute kisa. Adi Harya. Njur kula niki manganggep guru sing kados pundi hara. Ayo, sakniki oleh-olehe digawa mantuk. Rokoke iki, gula teh iki digawa bali kabeh. Niki asprone niki. Kula niku pun mboten ngrokok Depate. Apa-apa kok digawa rene? Ayo digawa bali meneh. Lah niki wujud katresnan lan setya bektine Kurawa lho Kakang. Ora, Rak. Biyen jaman aku kaliren wedone endi ayo? Bareng saiki aku arep ngadani pendadaran kok terus do nggawa gula teh. Arep nyogok aku ta kowe Depate. Lah kene iki tukang sogok arep disogok. Wah. Tur malih ngaten nggih Dik Harya. Pendadaran putra paguron saka lima niki sejatine mung kanggo ndadar. Kanggo ngukur spirata bobot jaba jerone si murid nggone padha ngudi kaprawiran. Dadi Pendeta Durna kudu nindakake adeging guru sejati. Kudu tumindak sing sak mesine, yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nek pancen pinter lan becik, ya tak luluske. Ora perlu gawa gula teh Depate. Nek pinter tak luluske. Nek elek tenan ya kudu ditandani kabeh. Baleni saka kelas 1 meneh. Wah, lah kejem niku Kakang Durna kejem. Mboten Depate. Nek elek ya kudu ditandani kabeh. Ben supaya damugen lan taberi nggone padha sinau.
Pandita kinaryawan sitindha kumbang Pasewakan dina Surang soroti tanpa katon sumunar anawung sumung gunung Wong wakasan Sritinoning pasewakan Pasewakan dina Surang soroti tanpa katon sumunar anawung sumung wakasan bawiku sumaram renyang suksa rasosa jiwa ana pandita kinaryawan sit pindha kumbang angajaping dawang susu angin ngendi nggone lawan kaling kangkung wekasan langit jalatri Kadang blek godhog manyar-manyar prit gantil butute kisah lole. Anak-anakku Punta Sena, Permadi Angger Kurupati lan Dursasana. Lan kabeh wae ora tak bedak-bedake antarane Kurawa lan Pandhawa. Pancen sira kabeh tak timbali supaya sowan ana ngersanipun Bapa. Mapan niki ana rembug wigati sing kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Inggih lajeng cumadung dawuh Rama Penemban. Nggih. Kados pundi Bapa Pendhita? Ngene ya, Nger. Lan kabeh wae, iki pendadaran siswa Seka 5 wis tumapak wancine. Sedhela meneh bakal tak ayati. Mula
Kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu. Nanging tetandingan iki mengko ana pernatane. Yaiku sepisan pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati, nanging iki mung mligi kanggo dadar spira ta nduduane nggone padha beguru. Kaping loro, sing melu iki mengko ya mung murid saka 5. Liyane murid pageron saka 5 ora oleh melu. Kaping 3 diwenangke padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Adu karosan mung kudu ijen padha ijen, ora kena kroyokan. 6 kabeh kudu jujur, ora kena goroh. Ora kena goroh. Kudu jujur. 7 nggone tetandingan yen siji wis rumangsa kalah, ora kena diterusake. 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. Dene sing pungkasan sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ora kena minum-minuman keras. Wah. Monggo wis tak cepaki. Oprosan. Jebul ora oleh. Wah, pahit-pahit. Yen sekirane wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku, iki mengko tumulinggal padha tindakno, ya Ker? Mambak sang para marta tu pandhita kang wus limpat parama widyang sanyata mangguliring kasarjanan inggih sampun kados trewaca dawuh timbalanipun Bapak Guru yen mekaten kula nyuwun pamit Bapak Premban. Wah yo Durna bapakku ngestokke dawuh aku njaluk pamit njaluk pangestu Durna bapakku nadyan pun permadi ugi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Bapak Premban. Kula inggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit Bapak. Anak-anakku kabeh wae. Engkang padha surtiting ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya, Nger. Anak-anakku Kurawa lan Pandhawa.
Semana risang Kartomarma Wasangasta jemparing anginceng pepetan manuk ingkang den tangsangake ana ing wit Kendayangan. Wauta Dupiwus rumaos titi pamawase lumepas kaya kilat parandene panahe bablas tanpa nyenggol pepetan manuk. Lagi gak kepiye ta iki nek iki. Wis dina udah lulus. Ki wis ora bejaji. Wae do sinau malah do micek. Lah. Ya kaya ngene iki entuk-entukane. Ger Kurupati. Monggo Ger, gentos panjenengan sing manah Ger. Wangkah Raden Kurupati mentang langkap sinandhangan Warastra. Gya nglepasaken jemparing bantering panah kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Nadyan tumama ing pepetan manuk warandining mangke, pepetan manuk datane badatan kuntal. Semukut jiwa ing manah Sang Raden Kurupati. Kurupati, nadyan kena nanging ora kena jatine lesan. Kena ning kok ora obah, ora kepiye? Nek kena ning obah wae mesa. Oh, lah iki kena ora obah, Ger. Nuwun sewu, Ger, Ger Kurupati. Panjenengan mboten lulus, Ger.
Perwati. Ojo itu. Ayo musuh aku le.
Yo. As. Ut. Wah. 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 Aduh. Waduh. Mati aku. Wah. Wah. Yore, what's home there? Wah. Oh. Oh. Wah. Aduh. Aduh. Wah. Wah. Oh. Wah. Mati ini. Wah. Yo. Oh. Wah. Yo, pacuri. Ah, oh boy. Wah. Yo. Wah. Mati. Mati oleh. Loh. Wah, mati. Wah. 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 Ah. Wah. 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 Wah.
Pas. Wah. Wah. Ah. Ah. Mulat moro Sang Arjuna munya kang kamanungsanira kasrepan tingkaing ungsuh Den ngasuri den nyata ndika Ndara Permadi saged damel bombong cobi nika mang pirsani sing do sami mirsani pendadaran siswa sedaya paningal namung tumuju dhateng Ndara kula nggih Ndara Permadi sami keplok-keplok sami ram sami gumun dhateng tandang kridanipun Ndara Permadi cukat trampil trengginas kaya nom-nomanku mbiyen den niku ndunduane taberi sinau tegen mugen nggone ngudi ngelmu gatekke piwucale guru ora kaya anak-anak kula ngeyeli pol nek dokon latihan do angel mesti do teko nelat-nelat kamangka latihan ki ngendang le teko keri dhewe sing ngedram ora tau latihan ayo sak mlakune ora apa-apa iya Kakang kabeh ya saka panjurune Kakang Semar nadyan mengkene Wasmana Permadi durung rumangsa marem isih rumangsa supaing budi cupeting nalar isih rumangsa kurang isih kepengin ngudi undhaking kepinteran kawasisan Kakang Semar angler baning kang sinung wati
gawe gelar narari ombak susudira pamuk sang mangrempak suronggongkara kita umangsa nggih Den murid sing sae nggih ngaten niku nadyan pun kasinungan kadigdayan pun duwe keluwihan nanging tetep ngangge ngelmu pari mboten numuk mboten sumongah sesongaran lan anane wong isih kepengin sinau terus sae niku sae Den iya Kakang gandeng iki wis ngaso sawetara aku bakal mbacutke pendadaran iki pengestune Kakang Semar tak suwun wae nggih Den tansah anguti sareng bali-balan kosano tirama kendang ablasikran keploke senggae dadilan pantese bonang datang gosen sinden dirong bareng anut diramane saamuti sarang bali-balan anut dirama kendang ablasikra keploke sanggae dadilan pantese bonang datang bosen sinden dirong bareng anut diramane
wis ngerti marang aku. Aku bocah saka Pertaperlaya dene jenengku Surya Putra, ya Suryatmaja. Pancen kepara nyata aku Permadya Wijanarka. Ana parigawe apa dene kowe wani wanuh ganggu kang lagi padha olah panah ana glanggang kanggo neter pendadaran iki. Permadi mung lagi bisa olah jemparing kaya ngono wae jenengmu nganti kondangmu mandang. Mongko sejatine yen sing nyawang kuwi aku mung tak kenjepi tak kandhani. Ayo. Nek pancen Permadi iki nom-noman sing ampuh tenan, aja mung manuk pepetan. Tegese kuwi mung barang mati sing ditangsangake ana wit. Dalu, kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangen iki Permadi. Jebul nyoto manuk mabur dipanah. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petruk. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadya iso mara sawangen iki Suryatmaja?
Ayo saiki sawangen lehku manah manuk kae karo Mungkur Permadi. Weruh to kowe manuk tak panah karo Mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jojo kantaran bau genti milang tatu Suryatmaja. Thank you.
Jagrakaya Tugu Sinukarta Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging Jinawi-cawi Lenggih menika Sang Ratu Jimat Dewi Kunthi Talibrataya Dewi Prita legeg jroning tias dupi mulat dinya sami Bandayuda risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalih Nyakaya Jambe sinigar kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda dupi wis saged kagiating galih mulat sang bagus dinana sang-sangan ngawa titikan Surya Sumarot mubyar murup dadya kelingan lampahan nalika semana jabang baengkang wis mijil saking sarirane Dewi Kunthi ingkang den wadhahi gendhaga kabucaling madyaning benawi kocap dupi cetha pamawase Dewi Kunthi saha geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang baet Atmat Janira nenggih Sang Surya Putra sumrepet kang pandulu tan kinampah duh kita ninggalih temasaya doyong dinya jumeneng plak Kapidara Dewi Kunthi Tanemut Praduksina Sang Dewi Kunthi kocap Raden Bratasena dupi mulat wah Kunthi babu kenapa Kunthi babuku
babu kundi kowe kena apa ibu? Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae. Bratasena mundur dhisik, tak prepekane bocah nom-noman kae. Semubang Iwang Haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkani kara sageter kene tuaning kong lerwu sing bini panca. Nger, aja sinenggo tambuh nyatane aku durung manuh. Kowe kuwi sapa? Lah kok wani sumalana lumebu ana ing paguron Sukalima. Nganti gawe gumun kang padha ndelok. Sapa kowe? Nggih, Sang Resi Durna. Menawi dangu dhateng kula, nami kula Surya Putra, ya Suryatmaja. Lare saking Pertha Perlaya, kula ngaturaken sungkem pangabekti Peremban. Ya, tak nampa. Kowe sumalana wani mlebu rene sing ngakon sapa? Sing jawab kowe iki sapa? Ora dijawabke ora usah mangkat. Jan. Inggih, saking kekajengan kula piyambak. Bawa Peremban. Kok kendel? Lah kok wani kowe? Inggih saking kaselaknata ling raos manah kula dupi mulat kawagigan para pandolan kura ingkang namung semanten kasagedanipun. Nyatanipun kasuran mengsah kalian kula, mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima. Nanging jebul kawagigan kalantipan kasantosan keprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Oh, lah kok umuk kowe. Umuk bocah iki. Suratmaja, ngene ya. Ya arep kowe pinter bebasane songkel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas tapak paluring pandhe sisaning Gurindha. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged nimpang. Menang ki lak rumangsamu. Merga ngene, murid-murid Sukalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulite, atos balunge, ora mung cukup kuwi. Nanging sing tak wulangke ya kuwi babagan tata krama unggah unggulan Subasita. Sing unggul aja banjur ngeles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarai dituturi. Terus sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ngono. Ya wong patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya Cah Bagus?
Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemune liyan kuwi klebu manungsa sing wutuh. Loro, wong pinter sing emoh njaluk panemune liyan kuwi wong sing setengah manungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon ora gelem njaluk panemu kuwi durung manungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora nggumun. Aku ora nggumun. Merga kowe ora duwe cacakan. Ora duwe tata krama, bener. Satriya kuwi kudu sugih lelabuhan kang utama, sugih kadigdayan. Sugih kepinteran nanging tetep kudu andhap asor. Kowe kudu andhap asor. Ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik wae wis umuk. Wis gleleng, wis kemaki. Ora kena diungkahi. Lah umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo aku. Ora ana gunane Suryatmaja. Pancine wus kakatenjang ayam kluruh malungi bang wetan sumamburat kowe sing jeneng Suryatmaja ya Suryaputra inggih Raden kasinggihan mekaten. Bocah ngendi kowe? Kula lare Pertaperlaya putranipun Kusir Adirata. Paduka menika sinten Raden? Aku Kurupati pambayuning para sata Kurawa. Kowe saiki arep nendi? Inggih, badhe wangsul wonten ing Pertaperlaya, rasah. Ora sah mulih. Isih yahene kok mulih. Jagongan karo aku wae. Suratwaja. Wiwit ketok keprigelanmu kaya mau kae, aku kok dadi seneng. Aku dadi kesengsem karo kowe. Bocah kok baguse kaya ngene. Nggih kesagedan kula namung semanten Raden. Ora. Nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa. Ateges kowe bocah sing ampuh peng-pengan. Yo, kowe saiki tak rengkuh. Kowe tak rengkuh dadi geneping para Kurawa. Aja sumlang. Kowe melu aku kepenak. Kowe melu aku, sesuk kowe bakal tak dadekke tungguling para prajurit. Nggih Raden sendika ngesaken dawuh.
Bagus, Bratasena lan Permadi. Anakku murid bocah bagus. Pon bapa rumangsa bombong, bungah lan marem. Merga nyatane kuwi bisa nuruti apa sing dadi kakudanganku. Lan kowe ya siswa ingkang tuwajuh nggon munggayuh kawruh. Nanging pigatekno pitungkasipun Bapa ya, Ngger. Tak kekudang kowe besok dadi pangarep sing bisa diarep-arep, dadi pangarsa sing bisa dipercaya. Aja angkuh mundhak akeh mungsuh. Aja cidra mundhak ora dipercaya. Lan aja kendhat nggonmu tansah tabering ngudi ngelmu. Nek kowe padha sregep tabering nggone ngudi ngelmu, oh, kowe sesuk bakal dadi satriya betenging jagat. Lan tetep dadi siswa ingkang bisa kanggo patuladan Permadilan Bratasena. Rahayu, rahayu, rahayu.